Jaluk sing uning pokoke kaya munggah swarga. Sing dijaluk yo Sri disanding. Gendeng menika spesial kagem Bapak Sukono, Denso saking Tawing Munjungan. Sumangga ingkang ngersakaken Sri Uning. Mangga siap, Bro. Mustika tuban labu tresna lan sabaya pati marang Raden Wiratmaya kang wis prasaja anandur branti datang krahita kang rinata kadange pribadi Wiratmaya putranira Saralawe Adipati Tuban Sri Uning putraning Adi Wangsapati nalika uni kapupu ing Madyaga dobrang agung lawan Pinajika katrasnaning Wiratmaya tinampi Nerara Sri Uning Pratengena alam Bonagari saking Munjungan lho niki. Sri Uning mustika tuban labu tresna lan sabaya pati marang Raden Wiratmaya kang wis prasaja anandur branti Sri Uning datang krahita kang rinata kadange pribadi Asaica Wiratmaya putranira Saralawe Adipati Tuban Sri Uning putraning Adi Wangsapati nalika uni kapupu ing Madyaga dobrang agung lawan Pinajika katrasnaning Wiratmaya tinampi Nerara Sri Uning
leno kalabuh nagari. Ingkang selajengipun Aja Cidra sumangga ingkang ngersakaken Aja Cidra. Mung sakmene pungkasane tali katresnanku wis bejane yen aku ditinggal pepujanku ngelingono sliramu wis nate janji prastya nanging nyata saiki mung tansah gawe gelo biyen mulane aku ra wis kandha aku nista lan ora bondo donya yaktine mung kepranan bareng kang durung kenyataan mbok yo eling saya suwe saya muda yuswa Aja Cidra wong Cidra bakal ngemai tuna tak lilani biyen kowe lunga sumangga jangan ati sembrono ning luar negeri kudu sing hati-hati anak bojo ning omah ngenteni nggonku nunggu ngenteni bali Mas Didik pura mikul kayu kowe mulih lunga bayi oleh anake sapa iki anake sapa to Mas Pur yang disawang tangga emoh nyawang aku wis nampa elingan janjimu semono gede iki wis arep rubuh piye aku ora netes kelo nyawang anak saya gede ragate kowe mulai lunga bayi oleh-oleh yen tanggali ngulon apa setyane kelakon pamundhutipun Mbah Satar Daleme nganjuk
kabar sing tak nampa yen sirahmu selingkuh karo tonggo. Aku kerja di Malaysia, hati kuli di Jogja. 5 bulan detik gaji toke pekat melarikan diri mentolok kowe mentolok aku soro ning omah kowe soro kisahku di Malaysia demi cinta anak istriku di Jawa. Matur gunging panpun Kang Mas Didi Ponorogo, terima kasih teng matur suwun nggih.